Sugeng siang pemirsa, ujuk-ujuk kok ya wis awan ngono. Awake lagi sulaya pemirsa, kembung. Mual-mual ra karuan iki rasane. Kayak katisen ngene lho awake greges. Bar subuh mang tak nggo istirahat kok ya ora tambah sembuh. Apa tak pijetno iki awakku pemirsa penjuk kerokan. Nek gorene, Dok. Gorene. Pijet iki nganggo jari pemirsa. Engko kan pokoknya jari lah. Biasanya kan tak undang di rumah bebas. Aku tak mau rono ae. Jari. Bayar wifi sik. Oh, Ya coba pip. wis ngono kuwi lah, paringi sehat ya Allah, paringi sehat. Piye iki atik greges-greges ra kaprahe. Ora ngelu ya ora pemirsa, tapi kudu ngono lho, mudhek-mudhek mual ra karo-karoan. Duh, iki mang wis salam porong ya? Lali pemirsa. Wis salam porong jere. Intan nek ditekoki ngono iki. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi kembali. Iki ora gelem nganggo bandung. Tidak. Ora gelem kunciran. Wis tak pijet sih ya pemirsa. Semoga kita semua paling sehat. Halo, iki si orennya siapa ini? Oren, yang punya siapa? Hai, opo nduk adek antek koyo ngono nek antek. Ki kembange dek urung mbok sirami lho, Dok kan. Kucingnya sapa ya pemirsa iki? Apa? Kucing. Di. Itu kucingnya sapa itu? Wes saya udah wis nyampe tempatnya Mbah Pijet. Mbak, sini njuk kerokan. Kula nyun kerokan, Mbah. Nggih. Nggih, monggo. Cedik. Dek nyun Masak kerokan. apa, Mbak? Kula. Hmm. Saya tuntut. Oh, sing tuntut gedang. Lah Intan iki pun maem kalih sayur tahu. Kula cemplungin ndok, Mbah. Jere, Bu, aku tek ku arek nek imbuh sak pira kuwi mang. Potone putrane Mbah Bas sing nguri dhewe. Putune sing sebelah. Ponorogo, Mbah? Nggih, arek mining kok. Oh. Walah jenengan pun nate teng Telaga Ngebel nika, Mbah? Nggih. Itu dalane Mbah Dukun pijet kita. Nah, sik sekedhap, Pak. Anu sami panen jamur lumut. Angsal king Tegal mriko. Nggih, Oh, oke. Pun. Yang tahan Ibu tak pijet dulu tan ya. Oke, persiapane Mbah ya nek minyak. Nggih, lho. Nggih. Oh, anak minyak. Mbah, kula nyon pijet riyen nggih, Mbah. Nggih, lho. Nyon pijet lho, ku lho alat-alate Mbah ya kenapa Mbah GPU? GPU kali minyak. Kali bodi. Nggih bodi. Nyata. GPU. GPU. Iki lho GPU ki yo. Panas gak iki? Iya lumayan. Kok dicampur karo hand body tinggo ngurut. Benar. Nggih. Pijet. Iki Intan ya. Gak usah. Aku pengen wangi kuwi mah kok. Iya berarti apa dikeluin bae. Milih nek sukete ngono. Kuwi mau adike Mbah Bas, Dok. Mbah Jas sih adike Mbah Bas iki. Omeh ngono. Ya, sebelah situ. Panen jamur lumut. Ya sekarang ndang ngewangi nih. Ya, bar pijet ki mang pemirsa. Lagi bar pijet tak golek cemilan popo. Intan juga apa mesti senengane kuwi. Iya. Pokoknya jangan terlalu sering minuman sing sekirane Ini mengandung iya nek kolo-kolo gak apa-apa. ya satu tok. Iya. Sesuk digang. Tiga.
Ngono lho. Untuk kesehatan dok ya. Ih senengane roti wae, senengane kuwi dimaem karo teh. Nek iki nara iki lho. Iki lho Tan. Iki lho. Oh, iki lho. Senengane iki. Iki nara senengane roti-roti ngene iki. Berapa ya ini? Hah? Ini ada coklatnya ada. Ambil rono sik, ya rono sik. Wah, Iya jangan ambil. tak cukup ya. Iya jangan ambil. Iku, nang cukup. Heeh. Iki namanya Serikaya coklat keju ora sapa sing balekno kok senengane kok berprasangka buruk kene mbek aku ki. Sik tak golek sesuatu. Enak gen. Paling enak iki, Bu. Terserah karek Intan sing ndi. Boleh sing ndi? Sing ndi? Coklat. Lupa. Susu ultra milk. Susu. Ini seorang iya toh. Walah, dia tenan. Dia tuh bahasa tapi roti. Pengen wae. Bar poijet mang aku mbok tinggal tuh lho awakmu duduk ning ngisor apa lumut-lumutan to kathokmu rupane ra ontro. Wis engko ganti ae langsung disikat kuwi bokonge. Water kena lemah-lemah lho pemirsa. Iki lho juga ono air minum, jane juga ono ngene-ngene iki lho. Sapa tuh? Oh, Ibu. Gorima. Oh. Sing banyak oh, sing gede sisan. Iya kok 4 no lho. Kok 4 juga kerenjang Nduk. Juga kerenjang. Piro? Wes Apa sing gede-gede ya? Nek kok gede dhek nganu ya pemirsa. Iya. Nek iki cilik-cilik sekali minum. Ngono kuwi. Piye? Ya gak piye-piye lah. Ojo kuwi dudu anu kuwi air putih kuwi apa ya jenenge koyo apa ya nduk Fanta bukan Fanta kuwi gede kuwi Fanta iki Iki lho, Bu. gitu Fanta sik kuwi Balik no. aku oh iki lho iki lho ya juga nompat iya iki lho Wes. Nah. Ya. Wes. Ya. Nah. Ayo. Oh, yuk, Rana yuk. Kok kowe ngono? Ya wes ayo. Sampai omah. Ibu bayar wifi. Nek ora dibayar kuwi dienggo ngupload ki ra iso ya, Tan. Rusak wae. Aku mau ditakoki kancaku. Tan, kowe Dek kae sing nukono tablet kamu siapa? Mbak Indah sama Mas Dimas. Regane berapa? Heeh, regane berapa? Regane 10.000 piro, Bu? HP ku regane Dek kae? Lupa nduk piro kae. Goreng kerupuk sik pemirsa. 100 juta. 1 juta untuk sawahe Mbah Wo sing sebelah kono Mbah Wo dongkol. Ora, iki lho HP ku, HP. Mbak, ketok lho. Jangan gitu di situ dulu. Lah nek ketok yo HP-ne arah norono, ayo ngono. Mbah iki mantuk dhek buka warung. Enggak opo ngurus ning ibu. Ngurus ning ibu. Dek, bayar. Nek tuku selambu ki ndi? Ning pasar Mbak. Wah. Tinggu sapa iki? Oh iya Bu Im ya Dek ya tak jajale kok ning pasar. Alhamdulillah Rima dapat rezeki 300.000. Ada tulisannya juga 3.000 jadi 303 tulisannya masuk rekening kuwi dari Mbak hamba Allah yang ada 300.000 ngarti kan Mbak biayane biaya transfer. Oh ya 303.000 ngono. 3.000 niku biaya admin. Iya kuwi 300.000. Terus aku cerita-cerita
nek dikasihkan uang langsung maaf ya Mbak, takutnya nanti kemarin saya sangoni aja di dompetnya sudah tidak ada. Oh, alah ngono. Mungkin digawa tikus atau mungkin dibawa rayap ya, saya tidak tahu. Solusinya bagaimana Pak Rono? Anu Bu, dibelikan yang diperlukan Rima saja. Nah Mbak Indah isu-isu mang tak telepon Dok, Dok, Mas Dimas sampai Mas Mandor sido menukokke selambu. Soalnya terus terang pemirsa saiki nyung mamuk itu Dewi ya. Nyung mamuk ora kaprah. Sing pengen sapa Ibu? Kok sing pengen Ibu? Yo tinggu keperluane Rima, kongkon nukokno makanan karo sesuatu yang dibutuhkan Rima. Nek menurutku saat ini ya anu wong sing jeroan iki wis tak tumbasno Ibu. Sesuatu sing ning jero ku lho, wis cuma aku sing tukang anggokno sapa. Ngono lho. Nek karo kita wong wedok-wedok iso ngenggokno, tapi kan bar kuwi kene kan tidak terus-terusan rono. Maksudnya kan dibelajari nganggo sing dalem-dalem kuwi lho pemirsa. Ben ora kompal Kampung. Nah, maksudnya ki kuwi. Lah nek pas awake dhewe pulang, ndekne kan mungkin nek karo Pak Dene kan risih lah pemirsa ya. Nah, karo Mbak Eku kok aku muga-muga iso ketemu. Aku soalnya winginane rono kan tidak ketemu. Jadi nanti dibelikan sesuatu yang diperlukan Rima saat ini dan juga makanan. Iya, betul. Mie ayam karo bakso. Iya, betul 100. Iya, wis iki ditukokno korongan nduk dah. Urung mbok ketoke urung. Ya wis tak tukokno iku megake entuk konggone Mbak Allah boleh ya gak apa-apa. Kok delok tulung ngetermak mamingat ya aku ngono. Ya booking kok full ketoke tim full ngono. Wes iki aku goreng kerupuk karo goreng pisang. Betul. Ya wis nek ngono cus dulu ngono-ngono aku wis bercerita. Bu iki langsung cus ya. Oh. Goreng pisang iki pemirsa anget-anget ketoke kok cocok iki pemirsa. Wes tak kasih tepung terigu tok mbek garam. Wong gedange wis mateng. Mateng kan legi to. Walah bar pijet rasane awake pemirsa iki wis berkerokan ngombe banyu panas. Terus yuk kok panas banget nggih melocot ta. Maksudnya nggih banyu tak ndekne rene nggih pemirsa wis. Ndek rene. Banyu anget-anget karo ngombe cairan ben bablas anine. Wis tepung terigu saja ditambah air karo garam secukupnya. Oh ngene ae. Intan dolan ning gone Bunda Dewi ngobrol karo Makjah. Jadi kalau apa ya pemirsa nek klera-klerune nggih matur suwun pun diingatkan nggih. Wis kita karek ngekeki garam sedikit pemirsa. Garamnya saithik. Tak golekne selambu pemirsa. Muga-muga ning pasar kene iki lho pasar induk enek. Nggone Bu Im. Pun tinggal ngasih garam secukupnya. Lho lah kok ilang sing siji ning iki. Tak bagi 2. Gedangnya mateng-mateng. Iki nek kadaluwarsa wis cara mono kematengan nggih pemirsa nggih didamel napa nek ngarani bolu pisang. Walah. Nggih jos. Lah kok enek sing anu. Iki lho mlethek.
pun kita goreng bersama-sama. Mumpung enek mak jah, mak cuma mantuk sik mak. Sama ndang rapat karo Dik Dewi sik. Apa-apa Mbak Yun tak goreng no pisang. Sak menten ampun nggih. Tak gorengi. Bismillahirrahmanirrahim. Iki 4 sekawan grunak-grunuk pemirsa. Aku, Intan, Bunda Dewi, Maja. Kita namakan kelompok bermain setia dan berkolaborasi. Lah piye? Lah wong nek mampu bubur ya sing dijak yo iki. Engko nek tambahan Repa karo Salwa. Tapi ki Salwane sekolah, Repane jek iklan pemirsa. Dadi yo belum bisa ikut ning gone kelompok bermain kita. Enak lho. Kelompok bermain ceria. Enak sip. Enak, Dok. Rasa apa? Yang soal duren. Rasa duren. Saiki nek perubahan gedang rasa Duren. Gak jos piye pemirsa? Nek aku Ora rasa jas. susah Mas. Strawberry. Sama rasa strawberry. Ya wis. Sekarep mak. Gedang rasa durian Aku mbok rasa apa iki rasa bayar ae. Iya, enak. Ya enak ya enak. Wis ngene ae. Ki sing dikongkon nyuting ya moh ya tak syuting-syuting dhewe. Ayah bisa aku mau nambah aku lah. Gak apa-apa mak, cukupnya mak. Mak emak nenek ya dimaem bareng mak. Wis ngene. Bersama kelompok bermain ceria. Apa yang kuru kan mangane, Mak? Yang kuru kan mangane. Kamu lah gue emang lu apa? Memang susuk ya, Pak. Susuk mak, Dek Dewi iki. Bejo gone Mbak Nana wis lawe. Bentar, Bel. Yang mana? Yang kosong ke Iki kosong nyanyi. Kosong. Ya, ben, Mak, ben. Maksudnya ki sampean gawe no ketan biasa, ketan gurih kuwi lek. Heeh. Ambek klopo kuwi lek terus dimaemi iki. Yang lampung lho. Aku jajan aku tahu. Mosok nek cara aku kan ketan yo ote-ote bakwan atau tempe yo. Yo pisang. Lek ketan ya caraku ya tak pangan mbek tempe enak. Ya yo tempe po bakwan to. Iki pangane mbek pisang. Piye kuwi wae? Nek ning nggon kuwi mah enek jenenge nasi jaha. Nasi jaha ki yo kok ketan kuwi mak yo dibumboni yo enek jahene yo enek. Pokoknya kemarin aku gak paham ya tak kei santan terus dilebokno ning pring mak terus dibakar iki. Ngono ke mak sendek-sendekno genine ning tengah. Iki rada adoh mati-mati ngono kuwi mak. Ngono ki engko mangane yo enek sing nganggo kuwi mak kaya apa nek ning kene iki rica-rica lah nek ning kono ki garu bebek pangan ngono mak terus dipangan mbek sayur ngono ki mak. Tapi nek ya kaya piye yo enak ngono Mas. Aku biyen kelamaan itu bubur sayur ra tahu begitu Dek Dewi membawa makanan kokono dipraktekno kok enak. Aku jadi sering pemirsa sering gawe ngono kuwi. Dimaem karo sambel. Pertama salwae maem gedang goreng dimaem karo saus apa sambel ya aku gumun pemirsa disambelno. Gumun. Tak jajal yo enak. Nah kan maksudnya kalau nek sesuatu yang baru ki kadang kok ngono tapi setelah dicoba itu kan enak ya kan. Kayak ini kan pemirsa ngomong tapi jangan sering dikasih bubur. Iku ki bubur mesti ki yo gak nasi baru yo. Maksudnya ki nek sampean bubur kan ben apa-apa. Nasi ngono ki lho Mas. Tak periksa. Jadi mungkin kan gulanya apa ini sudah turun toh. Kecuali kalau nek kok beras nih kalau kok beras kan memang gula. Nasi tinggi Ijek gulanya. ngono lho. Sengaja pemirsa nek sore kan ijek to nasi ngono kuwi ijek. Ditaruh tempat, tak deleh ning gone kotak, tak kok ning gone freezer. Masak. Terus aku dibubur ngono ceritane. Jarene nek terus melalui proses pendinginane gulane turun ngono. Bener apa ora maksudnya aku sharing tok ae iki. Intan. Udah. Dah. Nggih pun nggih pemirsa demikian cerita hari Terus ini. demikian Mak.
kelompok bermain ceria, undur diri Kita dari paut. hadapan iya. Paut kurang TK. Paut sih. Mau pegawai mangan ini paut. Paut yo. Manga aku tuh Paut, nyanyi. kandanane angel yuk kita ini toh. Kandanane angel pemirsa iki. Wes Tan, Sudah. berempat ini sing kandanane kena malah Intan. Pagi wis gagenan mandi. Wis kuwabeh listrik dipateni. Mbah. Loh. Mas bawa Urung. Nggak keper aku pijet tadi, Dik. Dinteni pijet ngono lungguh ning lemah ngono kuwi kathoke gebor kabeh. Ambek kanca-kancaku mau kok. Nggih pun matur suwun nggih pemirsa, kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Yes.